Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ذي النور ذات وسر الرسال في سائر الأسماء والصفات. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تأذن ربكم لئن شكرتم لزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. الآية صدق الله العظيم. Hadirin kiram, alim ulama, sesepuh bin sesepuh ingkang hadir di sini majelis yang kami hormati dan kami muliakan, Al Mukarram Al Ustaz Sueb yang kami hormati dan kami muliakan, kepada takmir masjid Jami Anuda Bapak Muryadi As-Soleh yang kami hormati dan kami muliakan, kepada Ketua Badan Pengembangan Dakwah Masjid Jami Al-Huda yang kami hormati dan kami muliakan, hadirin undangan yang berbahagia. Pertama-tama marilah kita mengucapkan rasa syukur dan syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin, yang mana pada kesempatan kali ini kita dapat bertatap muka di majelis dalam rangka ngaji bersama dan buka bersama di Masjid Jami Al-Huda Subang. Kedua kalinya selawat serta salam mudah-mudahan tercurah ke baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, karena dengan beliaulah kita sungguh-sungguh mengharap syafaat fid dini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin undangan yang berbahagia, di sini saya akan bacakan susunan acara pada kesempatan kali ini. Yang pertama pembukaan, kedua sambutan dari takmir Masjid Jami Al-Huda, ketiga qaidah hasanah yang akan disampaikan oleh Ahlul Zuhaib, keempat penutup dan doa. Hadirin undangan yang berbahagia, marilah bersama-sama kita membacakan suratul Fatihah. Mudah-mudahan dengan suratul Fatihah ini acara kita menjadi lancar dan dapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrat safa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Syailahul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hadirin undangan yang berbahagia, untuk selanjutnya yaitu sambutan dari takmir Masjid Jami Al-Huda, kepada beliau yang kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Al-Malik Al-Jalasinata fi Qulubil Mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Ashhadu an la ilaha illallah al-Malik al-Haqq al-Mubin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi Qur'an al-Karim: A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa qudhuha an-nas wal hijara al-ayah 7. Hadratul kiram para alim ingkang kula hormati, khususan panjenenganipun Ustaz Sulaiman saking Riyadh ingkang kula hormati, ugi kula hormati jumatan ketua ranting Sumawa Bangsri, ketua ranting NU Sumawa Bangsri, baik Tanfidiyah maupun Suniyah ingkang kula hormati, ketua BPJM Masjid Jati Agung panjenenganipun Bapak Haji Julaini SHG ingkang kula hormati, pengurus takmir Masjid Jati Agung khususnya remaja-remaja masjid yang selalu saya banggakan, dan di mata sedaya binawal para bapak, para ibu ingkang hadir dalam acara buka bersama dan ngaji bersama. Awal pertama kula nyuwun panjenengan monggo kalian panjenengan bersyukur matur kasihipun Allah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kerakan mulai panjenengan ngantos hari ini, hari yang ke-18, mulai panjenengan tasih diberi Allah kekuatan sakit tasih kosong. Pada tanggung mugi-mugi sedaya amalia kula kaliyan panjenengan, baik poso, salat tarawih, kajian-kajian tentang Islam dan libur-liburipun dipun terangi wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ngajeng mawon kula kaliyan panjenengan muji syukur dhateng Gusti Allah, kraden Allah wiswayai tanggal-tanggal kesempatan ini biasai dulur-dulur kelompokan panjenengan akan sintoro. Iya, akan sintoro membakai wiswono singkat koso wiswono singkat kerana tapi lo kalian panjenengan tak sih dalam koso dalam perawet itu pun alhamdulillah kulau-kulau wonten pranggosan niku numpak sepeda motor kula dalem dari warung. Ngene warung numpak sepeda motor rapali-rapali kula delok padahal cara wonten nggih sing wedok jeneng bapak, sing lanang yo ngapri yo potong-potongan mesti. Tapi kenapa kelompok panjenengan? Tapi kenapa mereka-mereka itu? Ya, Bapak. Kok mampir wae jam 12:30.
Allah kekuatan kita ini ayo kita syukuri, kita binaakan kami pimpinan kursi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kali salawat misalah mukbiro kali bahkan dimakan kejujungan kita kursi kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kawali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula sakai ketua takbir Masjid Jamiah Luda sepidah malih matur suwun atas partisipasi panjenengan, matur suwun atas rawuh panjenengan, matur suwun nopo kinawon ingkang panjenengan curahaken demi terlaksananya kegiatan-kegiatan di Masjid Jamiah Luda. Mugi-mugi jazakumullah ahsanil jazakumullah. Amin ya rabbal alamin. Dirahmati Allah ngaturaken sedaya kelempatan. Mugi-mugi kelempatan kula kaliyan panjenengan mugi dipun napa itu dipun sepunten kaliyan Gusti Allah Allahumma. Amin amin ya rabbal alamin. Dinten iki tetap akhirat ihdina siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikian tadi sambutan yang telah disampaikan oleh takmir Masjid Jamiah Luda Bapak Mulyadi. Hadirin undangan yang berbahagia, untuk selanjutnya yaitu acara Mauidhoh Hasanah yang akan disampaikan oleh Al-Ustaz Shoaib dan Kiryani. Kepada beliau yang kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Dumateng para alim, para sesepuh, bini sepuh, haji sepuh, ingkang sangat kawula takdimaken, ugi ingkang sangat kawula ajeng-ajeng berkah doaipun, dumateng para bapak, ibu, sedherek kula sedaya, jamaah, pangaosan, bulan suci Ramadan Masjid Al-Huda ingkang sami minulya langsung kemawon mukadimah kula nirekaken ngaji. Para bapak ibu sedherek kula sedaya ingkang sami minulya, wonten ing kesempatan sonten menika kawula sesarengan ngajak panjenengan nderekaken dawuhipun panjenenganipun Syekh Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi At-Tamashqi ingkang wonten ing kitab Mauidhatul Mu'minin panjenenganipun Syekh Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi ngringkes kitabipun Al-Imam Hujjatul Islam Al-Imamul Ghazali.
wonten ing mriki panjenenganipun Syekh Muhammad Jamaluddin dawuh dhateng kita sedaya, anwa'u shaumi wa darajatihi. I'lam anna shauma salasi darajatin, shaumul umumi wa shaumul khususi wa shaumu khususil khusus. Wa amma shaumul umumi fa huwa kaful batni wal farji an qada'i syahwati kama sabaqa. Wa amma shaumul khususi fa huwa kaful sam'i wal basari wal lisani wal yadi wal rijli wa sa'iril jawarihi anil asam. Wa amma shaumu khususil khususi fa huwa shaumul qalbi anil himami ad-daniyati wal ifari ad-dunyawiyah. Wa kafuru amma siwallahi azza wa jalla bil kulliyah. Para bapak ibu sedaya kula sedaya ingkang sami mulya, kula panjenengan sedaya menawi ningali dhateng dawuhipun Syekh Muhammad Jamaluddin, panjenenganipun paring pirsa dhateng kita sedaya bilih derajate poso niku wonten tigang macem derajat. Cara sekolah wonten enten telung kelas. Enten kelas biasa, enten kelas luar biasa, kali kelas istimewa. Poso nggih ngoten. Poso kula jenengan sedaya niku para jamaah niki nggih kelas-kelasan. Enek kelas poso umum, enten kelase poso khusus, wonten kelase poso khususul khusus utawi posoe tiang-tiang istimewa. Nah, kula jenengan sedaya mboten wonten sing pirsa, kita ada di derajat puasa yang mana, ini yang tahu namun Gusti Allah. Tadi poso kula jenengan iki padha-padha luwene, tapi wonten ngarsane Gusti Allah niki nilaine beda, beda-beda. Lah sedaya niki para jamaah rahasiae khusus ingkang pirsa namun Gusti Allah. Sehingga kula jenengan iki mboten semerep posoe kula jenengan iki manggen ing kelas apa iki mboten pirsa. Luwe-luwe kula jenengan nilai wiji dhateng posoe kanca tambah ora iso. Kerana poso niku dawuhne Gusti Allah wonten ing hadis qudsi, dawuhne Gusti Allah wa anal fasaumuli wa anal ladzi ajzi bihi. Poso iku kanggo aku. Mau aku sing berhak bales lan mau aku sing ngerteni ning tingkatan pundi posoe para kawula-kawulane Gusti Allah. Namung panjenenganipun Syekh Muhammad Jamaluddin paring pirsa dhateng kula jenengan kagem ningali dhateng awake dhewe. Ningali dhateng posoe kula jenengan piyambak. Kira-kira posoe awake dhewe niki sampun mancik wonten undhak-undhake posone tiyang khusus napa tekse wonten posone tiyang umum. Niki panjenenganipun Syekh Muhammad Jamaluddin paring tandha-tandhane. Jadi tandha-tandhane nek posoe umum iku ngenten, posoe wong khusus niku ngenten, posone tiyang istimewa niku ngenten. Para jamaah ingkang minulya,
Syekh Muhammad Jamaluddin Madawu wa amma shaumul umum fa huwa kaful badni wal faraji an qada'i syahwati. Posoe tiyang umum, poso umum niku fa huwa kaful badni wal faraji. Pokoke sing penting boten mangan, boten ngombe, boten ngumpuli bojo, niki sampun diwastani poso. Wis pokoke gak mangan, gak ngombe, gak ngumpuli bojo nek awan ngoten niku, niki sampun dipun wastani poso. Nggih niki posoe tiyang umum, umume wong poso. Kula jenengan pun santen ningali awake kita dhewe ae. Kinten-kinten kita-kita niki posoe manggen teng pundi? Manggen ning posoe wong umum napa munggah ning khusus napa munggah mele wonten posone khususe khusus. Napa sih bedane posoe wong padha posoe benten banget. Nggih. Benten sanget nilainya wonten ing ngarsane Gusti Allah. Poso ni tiang umum sewu tahun niki dibanding ni poso wong khususul khusus sedino jepian poso wong khususul khusus sedino. Jadi tiang poso umum poso biasa ngeten niki pokoknya gak mangan gak ngombe gak ngumpul mbek bojo niki poso pun. Tapi nek dibandingaken kali poso ni tiang khususul khusus niki posone wong umum sewu tahun cek apian posone tiyang istimewa walaupun namung sedino. Nah tembriki lho para jamaah kulon jenengan sedaya perlu sangat kita-kita ihtisab dateng poso ingkang kita lampahi sesuai kali dawuhipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lah dawuh toh dateng kula jenengan sami man soma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Sinten tiyangi ingkang poso wulan Ramadan posone dasare kalih, dasare kalih. Siji krana iman, nomor kalih ihtisab. Mongko jeneng Nabi dawuh dateng kula jenengan sesuai kalian janjinya Rasulullah, dosa-dosa tiyang ingkang poso ingkang sampun keliwat niki bakal dinahunten kalian Gusti Allah. Syaratnya kali nggih posoe landasane kali nek landasane situ mboten ngertos kula landasane ka kali siji krono iman nomor kali ihtisab. Ihtisab niku senantiasa kula jenengan iki nitih-nitih neliti dateng poso sing kita lampahi. Jadi tidak hanya sekedar kita tinggal makan, tinggal minum, tinggal mboten ngempali bojo, tidak hanya itu. Tapi kula jenengan senantiasa meneliti dateng posoe dhewe. Dina niki poso kula jenengan niki pripun? Niki kita ihtisabi piyambak sehingga dengan ihtisab kula jenengan sedaya niki saged membawa puasa ingkang kula jenengan sami lampahi niki semakin dinten semakin meningkat, semakin meningkat, semakin meningkat. Tapi kalau kula jenengan tinggal ihtisab kula jenengan ngapunten akhire poso kita nggih melok poso umum terus. Sampai kapan poso umum terus?
Lho napa nek basa umum awon ta lho sae. Sinten sing matane elek suwae, tapi lebih baik lagi jika kula jenengan bisa membawa puasa ini menuju dateng kelasipun basae tiyang khusus. Napa basae tiyang umum mboten enten pahalae? Pasti ada. Pasti ada. Krana Gusti Allah sampun janji innallaha la yudhi'u ajrul muhsinin. Gusti Allah tidak pernah menyia-nyiakan pahala bagi mereka yang melakukan kebaikan. Gusti Allah mboten nate menyia-nyiakan lampahe tiyang sae-sae. Poso tiyang biasa nggih tetep diparingi pahala para jamaah, tetep enten pahala. Nek kula jenengan wicantin ganjaran nggih tetep mawon ganjaran pasti diparingaken kaliyan Gusti Allah. Lebih-lebih nalika kula jenengan ningali dawuhipun jeneng Nabi, as-saumu nisfus sabri. Poso niku separone sabar. Dadi kula jenengan poso, iki kula ngomong ganjaran nggih. Kula jenengan poso niku sami kali panjenengan angsal kamul yang kali saking ngarsane Gusti Allah. Siji kamul yang nahan luwe, nahan ngelak, nahan syahwat. Nomor kali uloh panjenengan diparingi kamulyan krono kesabaran jenengan luwe panas ngeten nggih kok panas iki panas wayahe ning sawah terus panjenengan betah terus jane yo gak kuat nggih poso mbek ani poso kali ning sawah panas tapi dengan penuh kesabaran panjenengan bertahan demi melaksanakan perintah Gusti Allah. Gusti Allah dawuh dhateng kula jenengan wonten ing Al-Qur'an, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Pun kuatos, nek ganjaran pun kuatos, masih posoi wong umum tetep enten pahalanya saking ngarsane Gusti Allah. Bahkan Gusti Allah dawuh kesabaran panjenengan sami dalam melakukan perintah Allah ingkang arupi poso niki, Gusti Allah dawuh ganjarane pun bighairi hisab, mboten kathik diitung, mboten kenek diitung. Jadi masih pahala itu yang poso umum nggih saking Gusti Allah bighairi hisab. Kesabaran panjenengan nahan luwe, nahan ngelak nggih tetep pahalae bighairi hisab. Cuma bighairi hisabe wong umum kali bighairi hisabe tiyang khusus, luwe-luwe bighairi hisabe tiyang istimewa niki beda. Ngeten lho. Ayo jaga kampilane ngeten. Belum jenengan ini nyukani duit neng yugo, wis kate dihitung aja loh. Tapi yang naik jilid tak ngitungi yo, ngerti neng. Wis kate ditelok neng pangeran wis kate dihitung. Tapi sing wis dewasa, sing cimane, yuk kate dihitung tapi luwe. Kata sing istimewa, gip sami kate dihitungi tapi gini luwe wageng, ngerti. Jadi lebih ageng, lebih kata saking ngarsane Gusti Allah. Pun para bapak ibu ingkang minulya, dados dahunipun Syekh Muhammad Jamaluddin, poso niti yang poso umum niku pokoke wetenge gak diseni mangan, boten nginum, boten nekani syahwate, sampun niku sampun bernilai puasa. Tapi poso biasa, poso ini tiang umum. Ganjaran ini kata tetep kata. Tapi boten sekata poso ini tiang khusus.
Wa amma shaumul khusus fa huwa kafus sam'i wal basari wal lisani wal yadi wal rijli wa sa'iril jawarihi anil asam. Para jamaah ingkang minulya, posoipun tiang khusus niku pripun? Syekh Muhammad Jamaluddin dawuh, poso khusus iku bukan hanya ngeten, bukan hanya wetenge sing gak mangan gak ngombe, nggih, bukan hanya kemaluane nahan syahwat tidak berhubungan intim kali istri. Lebih dari itu, poso tiang khusus niki kupinge melok poso, mripate melok poso, lesane ngetungut poso, astone poso, sikile poso, sedaya anggota tubuhe tungut poso. Dadi kuping iki melok poso, kupinge gak dipakani. Kupinge mboten diparingi mangan. Mripate nggih mboten dipakani. Lesane nggih mboten dipakani. Astone nggih mboten didamel. Didamel ngelampahi ingkang dadosaken poso kita mboten minggah dhateng poso tiyang khusus. Dadi kuping-kuping niki melok gak mangan. Artinya kuping kulon jenengan ini betul-betul terjaga saking melakukan mendengarkan nopo mawon ingkang dipun larang kalian Gusti Allah. Dadi kupinge mboten didamel ngelakoni dosa. Dadi kupinge melok poso. Lah niki ikhtisab. Niki butuh kula jenengan ihtisab dan nalikane poso selalu nginjen-nginjen neliti dhateng organ tubuhnya ingkang sakliyane weteng kudu di teliti kedadipun waspadai ojo sampi kuping kula jenengan niki nalika wetenge poso kuping kula jenengan boten derek poso. Tadi wetenge niki ngempet gak mangan gak ngombe, kupinge nggih ngempet mboten sampi mirengaken napa kemawon ingkang dipun awis kalian Gusti Allah. Rungokno napa nggih? Rungokno napa nggih? Rungokaken sing sifate dipun larang kali Gusti Allah. Contone napa? Kula jenengan niki nek kita-kita nerekaken dawuhe ulama fikih. Contone ulun jenengan iki wong-wongane senengane musik, senengane lagu-lagu dangdut ngoten niku. Lah, krana ulama-ulama fikih kita niki sepakat bahwa musik itu haram, maka saat puasa pun ulun jenengan kudu siap kupinge digawe apa? Wis sakulan awan gak ngrut, awan sakulan gak nyetel dangdut blas naik. Nah, niki usaha kita ikhtiar kula panjenengan untuk meningkatkan kualitas puasa kita saking poso umum nuju poso khusus. Dadi kuping-kuping niku kudu melu poso. Dadi kuping kula jenengan mboten sak mboten bebas mendengarkan sesuatu yang dilarang kali Gusti Allah. Enek kancane rasan-rasan. Kula jenengan ora melok tapi kupinge melok. Nanti kupinge melok, kurang akan anteng. Padha wae. Sami mawon. Nggih, sami mawon kula jenengan padha kali statuse tiyang ingkang rasan-rasan senajan awake dhewe mboten melu tapi kupinge kula jenengan sing melok
iki jenenge padha mek kupinge dikai mangan, mangane mangan maknawi, perkawis ingkang diharamaken Gusti Allah. Sehingga dengan kuping kula jenengan ini tidak menahan dari melakukan dosa, menyebabkan poso kula jenengan sing kudune munggahing posone tiyang khusus niki pancel mandek malih teng posone tiyang poso umum maneh. Ngeten. Mila kula jenengan ngapunten kulane Kanjeng Nabi dawuh dhateng kita niku di samping imanan tapi juga ihtisab. Sing angel niki ihtisab. Nek iman kula yakin panjenengan poso sedaya niki krana percaya kali Gusti Allah. Ihtisab sing ewet. Ihtisab niki sing kedah membutuhkan ilmu, membutuhkan rasa, butuhne ati. Niki kedah kula jenengan punya keinginan, punya harapan, cita-cita supaya poso kita niki iso meningkat dateng posoipun tiyang khusus. Jangan terima hanya kula jenengan gak mangan, gak ngombe. Mumpun mek ngoten tok. Nggih mumpun namung ngoten mawon. Sae-sae. Tapi alangkah lebih baiknya jika kesempatan hidup yang masih diberikan oleh Allah datang kula jenengan niki kula jenengan perjuangkan untuk membawa diri kita niki lebih sae wonten ing ngarsane Gusti Allah sesuai kali karepe Gusti Allah Ta'ala nyiptakne kula panjenengan sedaya wonten surat Al-Mulk niku lho para jamaah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Gitu. Kula jenengan diciptakne Gusti Allah kan teng mriku arahipun. Ben kita niki iso dadi wong sing paling apik, tapi nek ngarepe Gusti Allah. Mboten usah apik ning ngarepe menungsa. Nek kula jenengan apik ngarepe menungsa, artinya kita berbuat baik untuk mendapatkan perhatian saking menungsa. Mboten usah. Mboten usah kula melakukan kebaikan kalau hanya untuk mendapatkan perhatian, mendapatkan penghormatan, mendapatkan wis pokoke ngoten niku saking sak padha-padha. Krana kula jenengan sami-sami manungsa niki mboten wonten sing saged napa-napa. Mulane wonten niku kula jenengan kalian Gusti Allah Ta'ala dipun gawi supados kita-kita niki dengan adanya kita diciptakan ada kematian ada kehidupan tujuane Allah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Semua itu adalah ujian bagi kita supados kula jenengan sami saged dados kawula-kawula ingkang paling sae pengamalanipun wonten ing ngarsane Gusti Allah. Dadi yo kawula sing paling apik tapi wonten pandangane Gusti Allah. Ojo pandangane menungso. Nek pandangane menungso kula jenengan bakal kecewa. Kecewa sangat bijik besok wonten ing ngarsane Gusti Allah. Pada saat Gusti Allah maring balasan singkang luar biasa ingkang suwai-sai dateng kawula-kawulanipun kula jenengan nggih nyuwun Gusti kula biyen ing donya niku penggawean kula nggih ngimami teng masjid niku mesti limang waktu kula. Pokoke kula niku teng pundi-pundi pokoke selalu teng depan. Lah pundi sakniki pahala kula? Gusti Allah nggih kepenak mawon.
Lawan biaya yang arab ni kuan jadi kepingin dihormati ambek umatmu. Kon biaya yang arab kepingin dimulyakne. Kon biaya yang arab krono rumangsamu kon paling pinter dewe. Liane kalah pinter kabeh ambek kowe. Ati kowe ngelakoni ngunu-ngunu ku main kabeh mu kepingin oleh kehormatane menungsamu. Kepingin oleh kehormatane umatmu. Yo kono jaluk ganjaran nang umatmu kono. Aja njaluk ning gone aku. Niki kula jenengan sedaya. Nanti kita akan kecewa banget pada saat amal ibadah yang kita lakukan ini tidak betul-betul lillahi rabbil alamin. Niki sing kedah kita hati-hati para jamaah. Kula kali panjenengan sami padha ae. Kita-kita niki padha-padha kawulane Gusti Allah, pangerane nggih po padha, nabine padha, mungsune nggih po padha. Mungsu kula njenengan sami siji nafsu, nomor kali iblis, nomor setan niki padha. Dadi mungsu kula njenengan niki sami, pangerane padha, nabine padha, mungsune po padha. Mila ayo sami sareng berjuang untuk mendapatkan ridhane Gusti Allah. Para jamaah ingkang minulya, ingkang nomor kali wal basori, basor. Basor niki mata dohir, ripat niki, basor niki. Nek basiro niku mata batin. Nek basor niku mripat dohir. Mulane para jamaah pasane tiyang khusus niki mripate ugi dipun derekaken poso. Ajeng mripat kula jenengan milih kita sami menginginkan puasa kita niki meningkat wonten ing kelasipun poso tiyang khusus kula jenengan sami kedah berusaha sak mampu-mampune mripate kudu melok poso. Mripat kula jenengan aja sampe kelilipen perkawis ingkang dipun larang kali Gusti Allah. Jadi mripat kita niki ngapunten nalikane bulan Ramadan mripat iki aja kata-kata aja kake melek lho tilem mawon lan wonten dia maksude melek niku kula jenengan aja kake nyawang perkawis ingkang dipun awis kali Gusti Allah. Napa mawon sing dilarang Gusti Allah untuk dipandang, maka jangan dipakai mata ini untuk memandang. Ningali napa? Ningali napa sing boten katut kali Gusti Allah? Kata. Kawanta sangat kula jenengan ningali sesuatu dengan pandangan ngremehno. Delok wong liya, delok kanca dengan pandangan sinis meremehkan. Melihat dengan pandangan hina. Melihat dengan pandangan dendam. Niki dilarang kali Gusti Allah. Ningali ngapunten. Ningali napa malih? Ningali lawan jenis kita yang bukan muhrim kita. Poso-poso kula jenengan tengok-tengok pinggir dalan ngitung wong liwat. Niki bahaya poso kula jenengan. Mata kulon jenengan ini jangan pernah dipakai memandang sesuatu ingkang dipun larang kali Gusti Allah. Kenapa demikian? Karena syarat untuk masuk ke tingkat posone wong khusus kulon jenengan mripate kudu saged dipun jati. Jadi mripate aja nyawang sesuatu ingkang dipun larang kali Gusti Allah.
Kulane berjamaah Kanjeng Nabi Dawud dateng kula njenengan nek gak iso njaga kuping ambek mripat luwe api tilem. Nggih, luwe api tilem. Kenapa? Krana naumusa imin ibadatun. Tileme wong poso niku ibadah. Timbangane melek mripat jelalatan atuh kula njenengan di tilem slamet posoe. Kulane wonten satunggalipun kitab perjamaah nyeritakaken enten Gusti Allah Taala niku ngangkat wali niki gara-gara tilem. Dadi tiyang niki diangkat dadi waline Gusti Allah krana tilem. Pokoke pegaweane kuru wae. Niki enten waline Gusti Allah sing diangkat krana kakehan tu, kakehan tilem. Wis pokoke turu uripe niku. Tapi diangkat dadi waline Gusti Allah. Lho ngoten niku ditangleti kali wali sing mboten tilem. Kok enak cak, peno iku diangkat pangeran dadi wali krana awakmu iki turu wae. Madure pripun? Sebab aku, sebab turuku iki ana maksude. Turuku iki ana artine, ana maknane. Apa maknane? Aku nek gak turu, timbangane aku melek ngelakoni maksiat, luwe apik aku turu. Dadi tileme niku diniati ben mboten sampe ngelakoni dosa, kulane turu wae. Lho ngoten kali Gusti Allah nggih, diangkat dimulyakno, didadosaken bagian saking para auliyae Gusti Allah. Tapi nggih aja ditiru. Pun ditiru ge lanjenengan niru. Mboten sakit. Nggih, mboten kene ditiru. Itu hanya cukup diketahui mawon. Pun jenengan tiru, aku tak tiru aja. Pun. Para jamaah ingkang minulya. Lajeng alamat utawi tandhae poso khusus niku sing nomor 3 nggih niku kaful lisan. Kula jenengan bilih posoe kepingin meningkat dateng posoe yang khusus, kula panjenengan kedah wagem jagi lisan kita. Kudu iso njaga lambene. Lambe kula jenengan nalikane poso lambene kudu melok poso. Tak oleh kalau kita oleh mangan sing ketok nggih gak oleh, mangan maknawi nggih mboten oleh. Dadi kula jenengan lambene bener gak mangan sego, tapi nek mangan rasan-rasan niki padha. Dawuhne ulama-ulama mutasawwifin batal poso batine. Batal pahala poso kulon jenengan. Mila para jamaah ingkang minulya, dados tanda tandhane posoe tiyang khusus ingkang ketiga, tiyang iki senantiasa berusaha menjaga lisan. Lambe iki aja sampe wicanten sesuatu ingkang dipun awis kali Gusti Allah. Napa mawon biju poso-poso bijuan jangan, nggih, akan membatalkan pahalae poso. Ribah rasan-rasan jangan juga nalikane poso lambene aja kate gunem elehe liyan. Niki nyebabaken pahalae poso kula jenengan dados batal. Manten ngoten wan namimah poso-poso yo diadu-adu. Nggih, aja kate adu-adu. Niku nggih ugi saged nyebabaken poso kula jenengan ingkang mestine
melebet wonten poso tiang khusus, tapi krono kula jenengan boten saged jami lesane, poso kula jenengan malih dados posoe tiang umum. Walyadi jagi asto nyoba tangan, tangan kula jenengan jojo kate ngelakoni maksiat. Zaman kita samangke beda dengan zaman kita yang dulu. Nek zaman kula jenengan sien, mungkin tangan damel ngutil, damel nyopet, damel nyolong, damel nopo. Zaman kula jenengan saniki, tangan niku nggih saged didamel adu-adu, nggih iso dadi rasan, rasan dadi wakile lambe. Niki sebab itu. Ape kula jenengan iki para jamaah zaman sakniki kena damel rasan-rasan. Nggih. Bahkan rasan-rasane nek liwat HP niki iso internasional. Iso lintas kabupaten, lintas kecamatan, bahkan lintas provinsi, lintas negara. Nek rasan-rasane biyen paling sak umek ngoten bae wong 5 ya wong 5 tok. Nek sakniki enten grup, dadi rasan-rasane niku liwat grup, dadi konco sing ning Surabaya nggih semerap lho, subhanallah. Mula para jamaah, kemajuan teknologi ini membawa manfaat banget kepada kita, tapi juga kalau kula jenengan boten ngati-ngati, ini juga akan membawa kita nuju dhateng murkoe Gusti Allah. Tergantung kita dhewe-dhewe. Pun kanten gedhi. Wari jeli cekil kulon jenengan sami, suku kulon jenengan ugi, nalikane poso, pilih kita sami berharap puasa kita ini lebih baik dibandingkan puasa kita yang kemarin ono ngarsane Allah, kulon jenengan juga harus berjuang untuk menahan sikile kita, menahan kaki kita dari melakukan dosa dhateng ngarsane Gusti Allah utawa dosa dhateng sak padha-padha. Niki tugas kula jenengan sedaya kesempatan hari ini yang tinggal kinten-kinten 12 hari lagi. Pripun kula jenengan bisa apakah tidak membawa puasa kita niki nuju dateng poso khusus, nopo kula jenengan wis trimo ae wis poso umum, terserah kula jenengan dhewe. Nggih, jawabane ada pada kita masing-masing. Kula jenengan nek wis pokoke aku poso nggih monggo. Tapi ketika kita punya keinginan, cita-cita sesuai dengan Allah Ta'ala menciptakan kula jenengan ben kita dadi kawula ingkang ahsanu amalah, maka kula jenengan harus berjuang, harus berusaha sak pira kemampuane, itu nanti yang menilai Gusti Allah. Ngeten. Dadi bah sak wulan iki sing mlebu poso khusus sedina alhamdulillah. Isok mlebu neng gone kelase poso wong khusus sak minggu. Alhamdulillah, liyane jek neng kelas umum ora apa-apa. Wong anjene kula jenengan iki ngeten iki modele. Kadang akas, kadang boten, kadang semangat, kadang boten, kadang temen, kadang meleleh. Mulane mriko kon mlebu teng poso khusus kit mulai kaitan sami entek. Kula pribadi boten mampu. Duka nek panjenengan. Nggih. Jadi paling tidak kita ini ada keinginan, ada kemauan untuk membawa puasa ini menuju dateng posone tiyang khusus. Ben kula jenengan benjang para jamaah, saat kita telah kembali wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, kula jenengan sedaya muga-muga muga-muga mugi dipun kempalaken kalian Allah, kalian kawula-kawula ingkang khusus wonten ing ngarsane Gusti Allah. Para jamaah ingkang minulya, madhep jam pinten? Kira gangsal nggih? Nggih sampun nggih.
kita tutup, kalian kita maos ketik salawat bacar, nyuwun dhateng Gusti Allah mugi-mugi kita sami senantiasa dipun paringi kalian Allah tetep wonten kemargi ingkang dipun ridani kalian Allah Ta'ala. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.